Pulang dari ladang, lauknya habis, auto masak lagi dong. Masak yang satset tanpa ribet. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lagi Lili. mulai saka ngalas lur, langsung wae adus keramas ben tenagane pulih meneh gek langsung Nah, jadi masak. ceritane sore iki ki aku meh masak bakmi, mie kuning kuwi lho lur. Masak mie kuning oleh gawakne masku, dek wingi kan masku ki mulih ya, dekne kan kerjane ning pabrik mie Sari Rasa kuwi lho Sing lur. duwe resep masakan bakmi enak, komen-komen dong. Aku ki nek masak bakmi kok kayaknya kurang istimewa ya. Rasaan sayurku sing paling istimewa kok gur sayur santen Nah, yo. iki mau bumbune aku mau nganggo bawang merah, bawang putih karo merica ya, Nah Lur. lanjut, mie kuningnya gek tak godhog dhisik, tapi ora usah suwe-suwe, mengko mine ndak kemblotongen alias Nah, kempuken. iki aku nganggone mie iki 2 bungkus. Walah kok akeh men, Mbak. Lah apa entek? Tenang, bakalan entek, Lur. Keluarga besar. Lanjut, mine gek diangkat, terus bumbune digongso ben ngasih wangi, lagi ditambahi endok ya Tak lur. akeh-akeh ndoke siji wae ya mergone endoke gur kari siji, Lur. Lanjut, baksone gek dijegurne, terus disusuli emi. Diwolak-diwalik ben bumbune ke nyampur, terus ditambahi kecap. Aku kecape rasa akeh-akeh lur, mergane aku ki rapati seneng nek terlalu kokean Dan kecap. rupane ki ketero cantik, tak tambahi sawi ijo ya lur. Kali ditambahi bumbu-bumbu kehidupan ben tambah lengkap, tambah nikmat. Lah nek wis ngono, gek dirasakne lur, kira-kira wis enak apa urung dan ternyata arepa rupane ki ya kaya ora meyakinkan, tapi ternyata enak lur. Ketoke mergo emine ki enak, makane bakmiku ya rasane ki enak lur.